Alhamdulillah cadet marak sowan mriki ana ing pundi niki Mbah Sowok Desa Raga Dusun Sowok. Alhamdulillah wujud rasa syukure warga masyarakat ana ing Sowok masyarakat ya ngerti masyarakat ana ing Sowok ngawujudaken iki tasyakuran gedang raja sing wis tunggale rono tasyakuran merti bumi utawa ruwat bumi. Oh merti bumi utawa ruwat bumi rek. Lah tak kira ya syukuran mek gedang rong tundun sing separuh ora ana dipangan codot.
Ya alhamdulillah berarti mujudake rasa syukure warga masyarakat ini maring Gusti kang murbaing dumadi. Muga-muga ditungake tandurane ya sing tuwa. Amin. Masyarakate ya sing sehat waras. Amin. Sing duwe utang dan cepet lunas. Sing kurang bojo dan cepet bojo. Sing wis bojo ya bojo maning. Ya ora apa-apa sing penting iso cukup ngono ya. Ya ora salah yang cukup iso sing penting adil. Wong lanang iso bojo ping 5 ae kaya Arepmu rek. Arepmu kowe lanang ya bojo bola-bali entuk. Lah ya sing wong lanang yo ning bojo bola-bali wong ora kelem kaya alasan saya tambah ya. Tambah apa rek? Tambah kebutuhane. Wong duwe bojo yo ngumpani kebutuhan ngumpani anak barang yo nang bojo akeh yang mampu yang ora mampu aja dipaksa dadi marake cilaka. Iki alhamdulillah iki yo wong anyar-anyar ono sing anyar iki. Sing ada apa nih? Lah iki anyar. Rombongane. Lah yo rombongane ono sing anyar sindene yo budale anyar. Ora kaya biasa. Biasane iki yo Lho kowe ora ngerti rek? Suku ki gudange seni. lah. Tenane Orang krungu kabar kowe. kabar Kepengin dadi dalang lari semaring suwu. berarti awal mula dari sumuk ini. Nek dadi dalang lari semaring suwu. Kepengin dadi lengger laris Maring sumuk, Kepengin dadi sinden laris. maring sumuk, Kepengin dadi bakul laris. maring sumuk. Kaya sumuk kabeh aku yo kepengin maring sumuk malah aku laris kaya Gareng pemulang yang suku kene muga-muga lu bandareng laris. ya iya alhamdulillah ya mesti laris ngono yo tomane. Aku ning kene yang kuyung sedipun warga masyarakat ono ing sumuk yo warga masyarakat sumuk ndongake muga-muga lintu sing apik saka Gusti kang ngono kuwi. Iki jalu iki luar biasa warga samarakate. Wah, kok kene teko kira-kira 1.200 penonton. Ya. Lah iya. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Sing yo bagus-bagus, sing wadon-wadon yo ayu-ayu. Ya. Ye. Kuwi wujud syukuring marang Gusti nggone ngelingake wong urip kuwi uripe ning bumi rek. Lah iya, wong sekolah ya ora padha mikir sing tekan kono kaya. Mongko ngendikane Gusti Allah, "Wantub sidu fil ardi bumi dibalik ilang kelamate yen menungsane ora pada ngrumat." Mula yen diluwat tegese dirumat, dirawat, didongake. Oh, tapi ruwet iki tegese ora rawat barang. Ya, kalau warga masyarakat Jawa ki wis rutinitas saben taun. Ya didongake muga-muga masyarakat kene tansah pinaringan kebagas warasan, panjang yuswa, totokan dados sejo lan tujuan saged kabul kalaksanan kasembadan. Wong kene yo pemimpine ne Pak Kadus apa? Pak Kadus, Pak apa? Pak Sutrisno. Sutrisno, jeneng kuwi yo mangku werdi dhewe. Ono wedi rek. Yo mesti yo ana. Coba kotak kadung ing Sutrisno, suwe. Ngomong sampai ngape? Suwe. Ada di balik. Suwe susah seneng kanggo masyarakatnya mesti dilakoni. Lah, apa orang ngomong kok ngono, ngomong dhewe kok aku dhewe malah suwe susah seneng kanggo masyarakatnya mesti dilakoni, mesti dilandingi. Wis kuwi seneng. Yo berarti dilakoni nganti seneng, nganti ikhlas kanggo masyarakate. Nek masyarakate ayem tentrem, makmur, gemah ripah roh jinawi. Tepuk tangan. terus su siji tris TRIS Trisno. Trisno. Ya Trisno kuwi seneng, berarti susah seneng kanggo masyarakate dilantari kanthi ati sing seneng, ati sing bungah. Dadi kowe penuh dengan keikhlasan ngono kuwi artine. Ya. Jan Pinter kowe. lah ya wong anak buah sapa dhisik kaya. Ya, kowe Piye? ngalem Pak Bau kene ngesek ndang sang kowe. Ya wong mestine
Hah? Ya mestine. Mongko janjiku karo kowe aja ngarep sangen apapun aja diarep-arep. Ki dadi ora ngarep sangu, ora ngarep amplop, Ya, terus ora ngarep bayaran. ora kena. Lah iki sing diarep-arep apa? Ya Nah, mau ngarep ngomongnya ya. piye suwuk Nggone pemula bisa lari bisa maju. Ana Allah, ana pelawak kaya kowe. Jadi sing diarep-arep ki nyadong barokahe nang suwuk kang ngono ki. Iya. Ya ora apa-apa alhamdulillah ditampa kanthi ikhlas, muga-muga oleh lelintu saking Gusti. Amin. Dan Ya, ini ngene nih. piye? Dibanding warga masyarakat Jawa, agamane yo maju, agamane maju, Maju. uyuh rukune yo Maju. Nah, Sing ora maju siji. Pak. Nggih, Sing ora maju siji. apa? Mancing. Lah wong mancing nek maju nek kejegur kowe. Ayo. Ya, Ana maneh siji meneh. apa? Wong tandur. Oh, iya wong ngandure maju kencot. Lah iya. Oh, kaya pinter kaya. Ya ada yo agamane jane maju ning kene, keseniane yo maju kok. Mau ki yo isih sore wis tariane pirang tarian kae sing ditampilke di saka sanggar mau kembang sepasang. Oh, tarian judule tarian kupu-kupu menangis lu apa kowe mau menangis. Seniane maju, wah agamane Yo maju, alhamdulillah. agamane yo buk Lah yo, ning kene nggone wong sing ngerti agama, nggone wong sing ngerti iman, nggone ngomong nek omong kudu hati-hati. Ya. Kowe ngerti iman, Reng? Yo ngerti Iman ana piro? iman, Lho, iman loro. iman ana piro? Lah yo iman loro. Iman ana piro? Iman loro. Iman kok iman kok loro. Iman. Ora ngaji kowe. Lah. Iman ki ana 6. Koneng akeh Rukun Islam piro rukun Islam? rukun Islam 5. Nah, bener. Siji syahadat, Loro, salat, telu, zakat, papat, puasa, 5. haji bagi yang mampu. Lah. Iki ngene gone anak ustaz kaya ora pinter. Pinter kan. Kowe iso selawatan, Reng? Lah yo mesti iso kalau selawat kaya ora iso. Apa maksudnya selawat? Selawat ki selawat. Wah, Sholawat kuwi ngagungake asmane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wong sing ngakake sholawat entuk syafaat donya akhirat. Wah, aku selawat dino mung ora kaya apa-apa. Besok nek Iki mau aku arep mangkat rene yo selawat banter tenan selawate dawa tenan. Apa? Yo ternyata niki ora gak kaya apa-apa. kuwi wajibku wong Islam. Lah yo. Kowe iso sholawatan? Yo iso. Apa? Selawat sing apa iki? Selawat sing apa iki? Aku apa iso? Kowe sapa? Selawat sing kowe iso apa? Iki sing warga wong masyarakat kene iso kabeh wae. Yo. Sing anu iki, Salatullah salamullah. Mana iki? Ya. Lah yo kok bales iki kok. Pinter ya. Dilane Mas. Kok dikai cicilan itu udah tukang ngerjen tulangnya ora dibayar kok ora moni. Salatullah salamullah ala Tuha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sarang-sarang. Kawasan Nabi Bismillah wa biladi Rasulillah. Anak paraya kapor lagi. Lagi bumi pada yang Kapor lagi tabui pakai ya gak apa apa dia. Ayo tabui. Ini apa? Yang kopi Apa dalam bisa ler ya? rokok. Siapa? Bikin ini yang siapa? Oh itu kan diungkat orang. Yang langsung kok terbuka transparan. Aduh.
Ora modal kali belas iki. Ya, Cik, rok lu. Salatullah. Kali rek. Salatullah, ada gede ya. Ayo, yang kowe ngaji tetakon. Salat sedina sewengi pirang wektu? 19. Pirang? Salat sedina sewengi pirang wektu? 5 wektu. Iki. Ya. Lah ya. Subuh pirang rakaat? Subuh loro. Ya luhur? 4. Asar? 4. Maghrib? 6. 5. Maghrib kok 5? 5. Kowe sapa sing ngajari maghrib kok 5? Barno. Maghrib ki ono 3 rakaat. Wingi aku melu salat ngono 5. Tahu maku. Lah iya. 5 rakaat. Heeh. Kabur kewe. Ora, imamku yo tetep 3 rakaat kok. Lah iya sing 3 rakaat nggo sing Maghrib, wajib. ya. Sing 2 rakaat sunahe. Oh, pinter. Cakene dipadangke. Bisa pirang rakaat? Bisa papat. Jumlah rakaat dina sewengi wong salat pira? 19. Hah? Pira? 19. 17. 19. Kita masih wajib turu mau kuwi. Wah, dihitung-hitungan ya ngono kuwi. Ayo, pinter. Nah, iki lagune si selawat. Cakepane diganti. Sholat cakepane ganti. Iya, cakepane diganti. Oh, ya ora wekan dhisik. Iki golek duit, mengko anggar payu tambah duit, ngerti? Sambungan tuku. Rano kaya. Yo, ayo. Oh, iki. Kancang mari Pak Dalang adu kenceng gas. Tuku botonggo gawe apa? Botonggo gawe omah. Yen omah gedhe omahe sapa? Omahe Pak Trisno. Iya dong. Ah, pinter. Aku dilawan. Pinter ya. Ayo. Tuku kurungan nggo ngandang apa? Manuk gedhe manuke sapa? Barno. Iya. Iya. Patis. Patis. Kok malah dengan babakan manuk barang kuwi. Hah? Wong yo Lho, kuwi jeneng- babakan Kuwi manuk. jeneng wangsalan kuwi kudu gathok karo Ayo, apik. selain ini manuk ngono kewan oke ono ujar ono. Ya. Untuk bulus ono bulus jero kantong. Ya. Sangat yo Reng. Kalian Ditampilake hiburan. Nggih. Kanggo menghibur warga masyarakat lan para pamirsa kabeh. Nggih, niku sinambi kalian guyon maton, sinambi kalian ngampani. Mamun repot-repot. Wah, niki ya Allah. Pak Trisno, dalam-dalam kayak gede malah ora dikei. Matur nuwun. Reng, Dalem, campur ulane sari. sregep donga ki diwingi pati sleteng. Ya Allah. Muga dadi amal soleh
Ya dilindungi karo Gusti Allah sing melimpah. Lah Amin. donga mari Gusti Allah. Aku seneng karo sing iki. Donga rino lantung ora dijabah. Cak warai reng. Piye piye? Tenang iso tenang. Tenang iso. Uyu. Tangi kowe dongane apa, Be? Mesti mandine. Iki gelem seneng karo aku. Mesti. Tenang. Tak warai ya. Nek iki panayata sidanke nganggone donga Semar Mesem. Semar mesem kare. Seneng ngajari kowe Semar Mesem. Semar apa? Semar dodok. Semar godhok semar tringoyo nang semar godhok. Donga kuwi aja sebrana kuwi. Ya piye piye. Nah, Karo godhok iki berarti wong semar godhok. arep dodok. Lah nang tulus. Ingsun mateng ngaji. Ingsun masak aji. Adiku Semar dodok. Adikku semar godhok. Apa sebabnya dodok? Apa sebabnya dodok? Blek koyo. Donga. Iki Semar dodok lho. Tak kira takon apa sebabnya dodok? Ya blek koyo, blek. Apa ngono iki? Ini Adiku Semar dodok. adikku semar godhok. Apa sebabnya Apa dodok? sebabnya dodok? Ngenangaken cita. Menamakan cipta. Citra kitri. Citra kitri. Yen teri digethok dadi trasi. Yang teri diketok dari terasi. But kalebut Bud kalebut dibubut dibubut katresnanmu katresnanmu marang ingsun. marang ingsun. Tresno marang ingsun. Tresno marang ingsun. Yen ora tresno marang ingsun, Yen ora tresno marang ingsun. ingsun sing tresno marang sira. Ingsun sing tresno marang sira. Kok terus kowe seneng marang sapa? Marang iki sapa iki? Juli. Iki. Ya. Kowe dongane sing ngono kuwi. Iya. Ya kurang tuane. Kurang apa? Kurang. Coba kurang endi? Wong aku sing mari kok kowe iso kurang iki piye? Ayo wong donga kudune sing lengkap. Bajal ngape piye? Wis tekan bar kowe terus diterakhir kan bayi. Rawe-rawe ratas malang-malang putung. Dongane wis tatas barenge njaluk ambung. Lah jaluk ambung. Kuwi porno, bocah-bocah sing cilik kuwi. Ngambung kowe ora mergo bono, ngambung rasa kasih sayang ngono kaya ngambung. Aku mari anake yo ngambung kok. Oh iya. Lagi kasih sayang sebagai apa? Teman. Oh, Teman. Yo, dikabarke Mbak Yuli, dados. Ora saiki aku ora deg-degan. Cintaku sudah diterima sama dia. ini si Bangani. Makanya duwe donga maring Pak Dalang. Wong dongane wis tenan dodok iki wis dodok ning atiku. Ya ta saya. Ijen. Tak kenal maka tak kampleng. Kenal maka tak sayang. Maksudnya yo kenalan dhisik karo warga masyarakat ini. Jadi kudu syukure warga masyarakat kene nganake ruwet bumi iki berarti nganake hiburan ring Purwo. Dipakai lho Cai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nama Yuli. Juli lahirnya bulan Mei. Terus Lah yo jenenge Yuli lahirnya bulan Mei. ya soal orang Yuli lah akhirnya udah Mei. Kalame pundi, Mbak Yuli? Oh, Pak Kejongan. Oh, Pak Kejo. Nggih, catat berikutnya dulu Banjar. Halo. Saya ini paling setengah jam. Oh ya, Oh iya. itu aku ora ngasih setengah jam. Iya. 45 jam. Mergo tak putar-putar Keliling dunia. ditawarkan. No. Wonten kamu bukan boten, Pak? Foto nonton kudutan. Kamu ditanya dulu Ya, jam Pak Sari, Pak Pak. Sari. Nggih. Oh, masakan campur sari mau kok waton campur sari. Nek, Oh. Pak Trisno masakan campur sari, kula masakan campur saru. Monggo. Agune napa Pak Yul? Pak Trisno. Trisno bareng bono napa Trisno bareng tonggo? Telepon Oh, lagi napa? terus ke Loh, Waranggono. ayo aku kaya
Dewa tenan ngomel Dukun, Mas. Ya iya. Sing kepareng bulan sinten monggo, mobil kepareng bulan Monggo, Pak. Walah. Nggih, mangke tunggal sama dipun pinangkani sarangan kalian Madya Laras. Iya, pancen alot, Yul. Lah ya wis tuwa ya alon. Iki lho sing genom lho.